Saiki apa mengko? Sambung wajib juga ditok neng kuai. Iya iya wis paham. Kono wis paham. Angger kowe ora metu, kono tetep ora metu. Nek metu dhewe bali oh. Engko ya. Mbah Sura. Mbah Sura. Mbah Sura. Wis rasa metu nok. Halo. Lho. Mbah Sura wis rasa metu. Ditunggu kok katoke Mbah Sura kok anu Mas mlipir terus ujug-ujug mulih. Iki acara apa nggo mlipir barang? Mendah boyo yang kusita urep lan andiko Yeah.
kokean ya. Suwe ora nyang. Oh alah. Nyang pisan salah kowe wis wis menggeh-menggeh. Karo digoh. Karo digoh ki yo minggal Mas. Wes wes. Remuk iki goh digoh. Mlipir-mlipir. Mlipir-mlipir terus. Wonge asline kan tidak mengakui kalau kita itu ada hubungan. Emang digoh laki-laki apaan? Lah iya padane. Padane aku yo apaan? Mbah Sura mlipir. Ora. Kowe iki. Aku yo. Orang aja. Lho. Lah mbok kapak ne. Mbok video. Mas teng kok enek sing nginceng kan yo. Wah, tak kira di video ki lo gambarmu. Piye. Pak. Lanjut lagi lanjut. Ya, Pak ya. Nggih. Sadewa pimpinan Mas Suwarno Dedo. Tanggapannya alhamdulillah setahun pindo. Pindung niku mawon pun demben karo iki. Demben ngono aku ditilap kok Mas. Ngono-ngono ya payu lah kene Bu. Ayo. Mindah boyo yen sampai bawah kok bablasen terus basah.